View-nya luar biasa. Mantap. Lu. Jare ngejak nyore, kowe iki malah ngopo? Mak galau ngono kuwi ngopo iki? He. Kepikiran wedhusku aku, Mas. Lah nopo? Wedhuse ngopo? Lah wayah udan ngene iki sukete teles, meh ngarit. Mengko dipakake marai mencret. Wedhuse tak tawani free chicken ki ora doyan. Goblok. Iya piye ngarit. Iwas ngarit wingi yo ono sing ngunekke nyekel arite wagu. Lah, ngarit nggo gunting sofi. lha kuwi sing mari awakmu galau ki? Repot tenan Mas. Alah. Lah terus piye duwe solusi ora kowe nek ngene iki? Ketoke nganu. Wedhusku meh tak treatment pakane seblak. Kendir. Sik. Kira-kira nek dipakani seblak iki level piro, guys? Entuk level 3 ngono bagus. Seleb wedhus. Ngiler anjing.